Oke. Nah, iki lho. Ah. Aduh sih, masih wonge durung adus sing penting sepeda adus dhisik. Sok. Pirang-pirang dino ngetan. Ini nelayeng wonge wis blegetut kaya ngene. Apa sego-sego ngantel kene. Mari mangan sego rupane. Wah, sakno nih makan. Ini lus-lus lah bodimu seperti kamu mengelus istrimu. Cur, susah namanya. Nek niku lho. Wis marono tak laminate ngae sepeda iki. Waduh, ben metu rusung ngene yo pegel bae. Selempitane iki lho sing ngarai. Iya lek selempitane liyane ngono lho. Ngawur ae lambene rek. Gak. Kan sepen ae. Oh iya. Kali aku. Sepon. Lagi sepon Pak tahu iki. Aduh. Kok becik. Oh dia yang di sana. Iya enak no. Pre mas sepeda. Koncone padha heling. Awak ngene iki wis metu gak apa-apa. Sedang dikeloni. Mari selimuti cak anget. Ngombe kopi dhisik aja. Wis tenang ya, Mbak. Penting tersayang. Kaya dinikmati. Ya, arek iki mbak mulai mangkat mari-mari. Hei, mbak mulai mau gak mari-mari. Dinteni jeragane mbak mulai isu gak mari-mari. Iya, durung, Cak. Ngombe yo lon-lon. Iki lapo? Aku kon iki paping mulai kono, Pak. Mari undang liya. Lho. Iya, sik durung. Wis agi cepetan. Dek tak lari kowe yo ngono. Iya wis. Aduh. Dinteni jeragane lho ayo cepet. Sik. Tak tutup nih. Budal iki. Iya, babari kok ae tenan sik. Dinteni wis agi cepetan. Sik kok wae rek. Ewan ngono iki lho. Iya wis ayo. Iki dijarno ngono ta? Lho wis tinggalan. Wong wis lah budal. Ngono ah. Iya, cepetan. Tak iki yo. Yo. Ini sih, ini pemburu di sini. Aduh, mau makan. Sumpah. Rasamu aku gak pegel ngono. Kongkon. Ah. Ngepel paping mulai lor sampai ke. Lari ke paping li kopel. Gombioren lah sebuyar. Oh jerakan. Gombioren merotol paping. Oh iki dikai apel iki aku. Dikai iki kok. Goblok jenenge. Cetok gendeng. Piye jane toko iki? Jane iki. Arep ngumbak sepeda sak kepel ae kok ya urung mari iki lho. Kok dia gosok-gosok tok, dicewoki tok ngono ta sepeda iki. Yo lek gering diseko, iki sepeda e. Benjene tumpaki. Tumpaki tok ya butuh perawatan to. Wis kadung bandane tak akeh ngene iki lek mburi terus piye ngene lek separuh ngene iki. Sumpah apa gak? Iki karo kopi. Karo kopi. Kan. Mungkin yo jarku iku jerakan lah. Medit. Wah, aku tak kira didagani apa ta apa. Tapi mbok eloki ae. Yo kan eloki aku duduk gendruwo ya. Tapi kaya ana gambare ngene gendruwo iki bae. Garangan nek kaya ngene iki ya. Heeh, garangan. Wong kaentos iku ngongkon tapi kan kopi ini kan lopo ya. Dibayar kan? Aku gak mikir bayaran Kak. Saya ikhlas sih. Melok aku po. Lah melok aku lek melok. Ayo nang ndi? Ngepel aspal. Dibayar? Pak. Lah padha ae Kak. Padha gak dibayar ae melok aku. Ya lak dhewe monggo. Tadi. Iya. Kayak tau tumon kepenok mau. Kayak ngono. Kira pernah ya? Apa pas ngepel? Kepenok ini ya?
penuh. Kepenak. Kepenuh. Aduh, Kepenak Vespa iku. iya. Iya apa sih? Anak iya apa iki? Iki kono untuk nomor kan. Jerakan toto iki kok. Iku. Aduh, gedhe. Lah kok botol barang men. Paling lah iya jan. Iki jerakan iki sampel. Ngono ya tadi lurah, ngedemes dhewe. Ayo. Dilek gak ditandangi kok. Diramu Cak. Iya Cak. Iya. Lah ndi? Sini aja. Sini aja. Cek sementara iya. Apa cek parang itu terus susahnya Cak. Iya. Kan opo yo an? Piye to jane iki? Oh, pedas iki kok pengelompok lur iku. Matane diradap iki. Oh alah, kok ya santai-santaian iki lho piye to, Bos? Bos, istirahat Bos, nyambut gawe to, Bos. Oh, lah. Piye lho anu iki? Kok padha Mbak sepeda sak opel ngene angel men riko pisan. Ya ngene lho, Mas. Umpah ping sak ngono anune ngene kok romari kok ngene lho ceritane iku. Heeh. Umbah ya. Heeh, tak umbah. Ya arek umbah durung mari. Iya, sepeda iki tak. Heeh. Sepeda iki tak umbah. Heeh, terus mari tak umbah, tak semprot-semprot. Heeh. Terus tak umbah maneng. Lah piye lah jane bal-balen tok iki. Lah iya diumbah, ya. Terus semprot, terus diumbah-umbah maneng, disemprot maneng. Tak kok ngenekan iki. Enek apa kamu deluwang. Piye lah jane iki? Berarti ki durung mari kabeh. Mari yo sih. Lah kok pacet kok gledak ngono niku? Lah matanya diteluk matanya iku. Ya Allah, sepeda wis iki pabrik yo delok dilap yo metak keramik iku mau pabrik iku. Mari kok gak aspal kok keramik. Dalan tol di keramik. Oh, jarene njaluk lunyu. Ora kok karepe kok cek bersih ngono lho, cek bersih. Dadi pemandangane wong. Lho, iya. Dadi didelok kok penak mlakune. Oh, lho. Riko mau motor karo si lah, gak didelok lah jenenge iki yo ngantek ngetel ngene kabeh iki lho. Ora nang rai. Riko motor resik-resik motor mawon motor resik. Ya papinge mbok usung iku den. Lah iya, ngono Cak, sirane iku. Aku mako yo mrene yo ngombe karep tak kekno, tak domi, terus edang. Lah aku tutuk dalan welake tak ombe sampe entek. Terus apa gak dikuat? Loh, bukti kayak contoh. Sampeyan iki lurah temen ta duduk. Ngene kok lurah lho, Bro. Jangan lurah. Awak dhewe kan delok awake kabeh iki kan. Lah apa didelok? Piye to ya? Ngene lho, kan padha kerja. Karep kok teko omahe kok tak gawe nang ngombe, sakno aku kelingan. Durane eling kok. Lho ya tepak waras ngene iku. Lho berarti ya durung gendeng. Ngene lho. Nemen ya apa sih? Pedeh. Ngombe tutuk tengah dalan aku ngelak tak ombe maneh ngono lho. Iya, kon iso. Gak jelas iki. Sik aku takon bayarane ya apa terus iki? Lho, tenang ae. Aja bayar tenang aku. Iya ya. Bayar dhewe. Lho, oh aku gak bayar lho, duwe. Ngene lho. Apa bayar duwe gak lho? Kabehan kok dikeroyok sih. Ngene lho, tak terangno. Heeh. Endi bayarane? Lho, sik tak terangno sih, ngene lho. Iki wis kerai udan. Kita ki jane. Ngene lho. Ya ngono iku wong mari dirijiki kok. Oh ngene. Wis ya wis. Sik durung kok wis iki lho. Bayaran kok muni wis iki lho. Alah duh Kak. Kira kerja pirang dino? 5 dino. Heeh. Kamu saulan. Iya. Yo masa daprane wong sepeda saulan ngombe sepedaku. Wis ngene, engko kowe tansine cek nang aku. Tak tandang sapa ngawak tuku. Lah prasane melu pabrik ngono. Yo siri kowe. Ya apa sih rek iki ya apa sih jane iki? Aku mbok kroyok iku lho. Lah mesti kate gak dikroyok wong durung dibayar. Hak karyawan iku harus dibagikan. Lah iya bojoku mangan cukup bendino. Akhir bulan wae undang gaji gak dibayar bersih. Apa sih? Iya, tapi yo sik ta. Durung kok iya maneh. Durung gak wis kalkulasi. Oh ya kamu maksude. Kok iki yo ngene kok. Lah aku kan jelasno. Lho, heeh. Kudune. Heeh. Jelasno enake ya apa bayaran iki. Lho lah iya ndeng-gendeng. Lho karepku bayaran kudu gendeng. Duh. Wis marekno wis kon marekno wis. Ayo apa yo bayaran. Lho ngene lho. Ya sing ngene maneh bayaran ya. Iya tak kantor yo mek kan. Lho lek bayaran yo bayaran. Iki lho gregetno anjing lusur ae iki. Iya tak. Baru tak bayar. Baru tak bayar. Loh.
Dan. Kepiye to Rara? Amplop ya? Loh, tenang ae masalah apa coba Bayaran tenang gak bayaran tenang. ya. Tenang ae pokoke. Kare kita kalkulasi piro? Wis tak unggah kok nek memen lho. Ora damai. Ya oprek. Iya, dilukas wis. Wis akeh aja mun dilukas cepetan. Iya, Cak. Mosok jerak kena ngantor lapo. Lho kan cukup bayar Nang bank lah. Lho, nang kantor. Ya opo iki. Kan wis gak jelas ah. Wis jekre. Aduh kan wis ayo. Dan bayaran. Ya ora ampun.